Suge tanpa bondo, tiktoyo tanpa aji, terima mawi pasrah sepi pamre tepi ajre. Suge tanpa bondo, tiktoyo tanpa aji, terima mawi pasrah sepi pamre tepi ajre. Wong wadon ke ari ngomong aja sembrana, dan kepenyong ngompa bleh encok apa? Lah, dasare sampean senenge nganglu. Wis mana rewangi nyambut gawe apa mbok apa gawe nenyong. Iya wis, engko tak rewangi, ora usah kuatir. Iya, ide banyak wong wadon sing males, wong wadon sing gembeng sungkanan. Ya sekali-kali ora apa-apa, Pak. Ngrokcok. Kayak iya wong lanang kon resik-resik, kon umbah-umbah, malah kon ngedegel pelanan HP tok. Sikah, dasare sampean wong kuna wong jadul ke saiki ngguni Android kayak iki ya. Kudu ngerti ana WH, ana Bister, ana Aras Gram, ana apa kayak kue, Pak. Aras Gram waduke. Instagram deh ya, no. Dan gak bawang tua, dingkring-dingkring kayak kia picek teknologi apa? Heh, sampean boleh gadangan ya. Depat temen, nganti Instagram mana apa? Ya ngerti ya. Sing isine foto wong wadon sing pating meloes, kaya ngubahan. Heh, ngubahan? Ngubahan apa, Lin? Ya ngubahan kaya janom sing uteknya bosok. Heh, kaya kue ya, bocah saiki kaya beli petak. Ya kaya. Pada nggak ya tok lesiran fotonya diupload beduk nang restoran diupload aja nggak pamer tok lah ya ta iya kang wingi kae ina sih kae anaknya delben kae seneng yang upload sing mewah padahal ulipe master ya lah kue dilampaui wong tua kerja gedebu panas perih anaknya belum ngerti susah wong tua iya ya bocah saiki geleman teman diperbudak teknologi. Lah kue sih, terus kok napa kue? Sing mau dingrak-dingrik dolanan HP tok. Lah nyontapan dileng-dileng online shop tok, Pak. Pan tuku begini bottom apa? Warah. Tuman wis tuman, mare bangkrut tok. Lah sampean bojone katoke bolong ora ditekokna. Sinyo kok ngene ati godhong gedang. Emang anyong lontong apa ya? Dudu lontong. Arem-arem deh ya no. Sih, apa bedane, Pak? Ya beda, Bu. Lontong yang diwene tempe, ini benar merem. Tapi dong, tempe dilponi lontong, ini merem-merem, Bu. Lah, sampean curuwek, Gis. Tuli kon, HP-nya dipentel lagi balik. Matanya rusak lah, wis. Nggak tomprong lah, puas. Lah, tomprongnya nggak kacamata. Eben kayak Arsa sing keren, guys. Sing lagi his, guys, Pak. Iya, jawane tiru-tiru Atahia kae sing lagune. Mata bener-bener ke dinggone kacamata. Tomprong temenan lah puas. Wong sing matane tomprong be pengen waras. Lah kuwe sing arane tren, Kang. Pemora. Lah, tanggepe wetenge kon wareg apa? Ngikuti tren. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini dongeng lagi pada apa sih dongeng? Sing aduh tak
sawang ayo lenduak-lenduak kayak romantis temen. Iya kiye biasa Kang Dopok. Kayong ngomong-ngomong sampean mene ana perlu apa Kang? Kayong tekan mene soten pan nganterna berkat singkat jidul, berkat batang polo. Ya. Iya ya Kang, suun Kang. Ya wis, nyun tak balik disit ya. Iya Kang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Asik, mangan enak ya. Anggar del dina ana wong batang polo tah, dak mangan enak terus ya, Bu. Sampean ta tempo setok, Pak. Oke, yeah. Nggak sampai ya, ngomong karo tangga-tanggane kon matang mulih dinen terus apa dina gedine tak mangan enak terus ya, Bu. Pengin mangan enak ya kerja, ngasep aja mung tingkrak-tingkrik tok. Sikah, tingkrak-tingkrik waktu kedang kepenyo ngapa kerja panas pari. Wis lah, Bu, aku kan adus mangkat dinas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Timen Om, tumben temen meneh biasanya ngemis. Sampean kan aja nginak, sembrana temen hari ngomong. Lah sih sampean meneh, kenapa? Biasanya tong meneh pe pan utang oh ya. Terus si bisane sampean ngomong moni nyong ngemis, maksudnya kowe apa? Ya kon pan nyilih duit, berarti pan ngemis bleh. Sembarangan. Nyong tekan mrene soten, niate kowe apik-apik. Sampean malah ngomongnya beli petak kaya kue. Sampean kue wis tak anggap sedulure nyong dewek. Tapi wateke kue bodhok. Halah, lagu lama nyong belak-belak duit pacak lek nggo batu belaka. Wis mana merit? Dih. Wong kakayu kaya kue temen. Wong kuli setan. Nandur kecipir, tukule kara. Ya diarani kentir, ya panpora. Kayak kie, sejatine urip kudu nrima ing pandum. Kudu sabar, sampai dijuluki anggota dewan. Lempose gede, tangine awan. Ha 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 ha. Kancane libur, nyong kerja. Kancane kerja, nyong glembur. Kancane glembur, nyong sukses. Kancane sukses, nyong wis sukses. Bismillah wis. Duh. Ki si Delbon lagi apa ya? Parannya. Duh, Kang, lagi apa? Ngarit suka tau bebedi lemah yang pemebul temen kayak gue. Iya, kayak kia, kayak ketiga lurus suket angel. Mending ngadung rendeng Kang, lurus suket ya ake. Lah, sampean dinin waya ketiga mulanya panas suketnya laka. Giliran waya rendeng kayak kia, belum gue cebrek. Dia lalu belat goblok. Ya, apa itu, bukan waya ketiga, bukan waya rendeng, syukuri pae wis. Lah sampean kerja debuk-debuk kayak gue ngarit boy, kapan sugiye? Keh Kang, ringok nak gubuk ke sampean. Sing arane wong kadar sugi, dudu mesti neng harta benda. Tapi sejatine sugi, gue neng rasa syukure manungsa, ngerti apa ora? Lah rika dung syukur tok lo kan ware kayak kue Kang. Ya beli kayak kue, sing arane manungsa, ya tetep kudu ndonga karo usaha. Lo kan iya, ana duit tiba sing gendeng. Ya kowe tak karuan no Kang, jarene ente pengen gede wong sukses, gani kerjane ngarit karo wong wedhus tok kapan sukses e, Bos? Aja salah Kang. Nyong ngarit kaya kiye juga nyambi kuliah Kang. Nyong ngarit mrene soten ora pengin repot na wong tua. Kayong canggih nemen. Jaman saiki jarang ana wong kaya sampean Kang. Delenge ta rupane badhe kaya kowe tapi atine anutan memang sampean, sumpah. Ya iya, wayahe sekolah prei nyong luru duit, ora malah mangkat rusak ngutok. Padahal nang kana ya plesiran karo pacare, jajanan apa, duit gak njaluk wong tuwa, durung bisa ngasep, dadak didik galgil temen. Iya kok bocah saiki kaya galgil nemen, njaluk motor ora dituku nang ngamuk. Minggat, giliran ngeliat balik mahani ya goblok nemen tuh bocah saiki sumpah. Iya kok giliran wis tuku motor
runtang-runtung gue bonceng apa cara maring tempat sing sepi atau nih meteng disit bocah wis bisa gue bocah. Kayak ngendor pengin bos munafik temen. Gue tau emang bener fitrah sebagai manusia, tapi kan anak aturan agama kudu bisa menempatkan sesuatu pada tempatnya. Dan kepedawe kewan apa kari ceblok-ceblok natok. Kayak gue sisi kepribin maksudnya gue kang. Lah kaya wong lanang kayak bencong, kuping dipiuli, cungur ditindiki, awaknya ditatoni kayak drawing book temen. Kadangnya ya saiki gumun kang, dulu nabocah saiki maring wong tuane dewek wani, maring wong liya sing beli bener malah ngajeni ya. Grentes sumpah. Ya kaya anake kaeo, Bangelor, gal bengi kaya bentok, kon sekolah mentah, nyalu duit ora dinehi ngamuk. Ya ari duit nggo tuku sing kanggo butuh. Lah sing nggo tuku apa? Komik, Kang. Duh, kowe ya komik nggo butuh, mboten bocah lagi watuk, mboten mbawa watuk. Ya ari nginunge siji tok. Panukan sakar terus dinungkap be ya seminep mendemo. Ya dengane nyong weruh bungkus bekas komik kakek nemen wingi. Tak kira lagi sumbung watuk ya. Jebule kaya kue ya obat saiki disalahgunakan. Nah ya kok kaya kae bocah bengi-bengi pating petungkruk nang perapatan. Dikene esuk-esuk isine utautan tok. Dunge pada mana apa sih? Ya kowe tau wong bengi-bengi melek nang jeban den atis mbok tambah masuk angin dan noh pijar kae lu kan masuk angin galdino awak kakak yang tepo temen ya rane be si bocah awaknya wis diganjina kaya kaya bahan kimia ya kaya kaya wis dirajapi kaya pimen lah kaya kaya iya bocah saiki toli dia didomba geleman nemen wani ngancap binetung lagi mendem tok pengen hebat ya kaya mana nang perantauan aja wani nang daerah dewek tok lari kaya kue sih kudunya ke priben kang. Ya jajal mana merantau maring Jakarta bisa urip kana beli ngulo nembe pendeliki preman Pulau Gadung kapi cirit terus mie gerido muru preman Pulau Gadung wong dinen sirup bewis mencret iya kok bangsane preman lembing dingrang dingring nang desane dewek tok ya wis juh balik aja kakek ngarit gue ngesuk maning kesuk ketek wae cebrek ya wis juh bukan wedhus wis gemberan. Oke, pok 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 ge. Ge pemuruk kae wong kae sing dingrang-dingring dolanan manuk tok kae. Heh, ora kae. Iya pimen. Ge, delenge ta wong e kaya kaya stil. Bojone ya ayu. Payasane kemeplok nemen, tapi ya mbuke kerjane apa kaya kaya. Glung-glung-glung-glung kaya kaya tok. Darane wong ya, ge sawang sinawang. Ge, tapi ora. Kayane tak kae wong kae nyumpang, bos. Ujung-ujung belum tentu dapat keurip tapi karo wong tau ya ujung lah lanjut marani ngerasani wong tok. Assalamualaikum Kang. Waalaikumsalam. Lagi apa Kang? Pimen kabar ya? Ki biasa makani wedhus. Alhamdulillah waras berkas. Ya wis syukur Kang. Ya wis meneh njogong dhisik ngadeg bae kaya jaron. Lah ora usah lah Kang. Nyong kayong pake udah. Wah iya. Ya ora kaya kowe sing arane tamu ya kudu dihormati yo. Ya wis Kang. Ki medang dhisik Kang, ki. Di kayong ngriku dewek nyonge Kang. Wis kalem bae Kang. Ki sing diarani kempong, terbuat dari remukan jentik tangane wong jahat. Terbukti angger dipangan, senenge nyekek nang gulu, ora ngandel ge njajal deplok. Sampeyan kaya anak-anak bae Kang. Lah bener beli, sampeyan tumben temon tekam rene soten anak keperluan apa Kang? Iya Kang, kengono, nyongke,
area ta pan njaluk tulung. Sili duit saperak rong perak delen. Siapa gua apa Kang? Ki ngonong Kang, anak kenyong nangis bae. Masalah awit linggi durung mangan. Sepisane durung mangan. Pan mangan ya langka segane. Pan liwet ya langka berasa. Pan nyelip langka gabai. Pan nempur ya langka duit. Pan utang langka sing utangi. Pokoke wis lah enteng bebek enteng meri. Dih, kayu ngerentes temen. Las temen ya Kang. Emang sampean ora kerja Kang? Ya kerja Kang. Tapi sing arane wong kerja nang PT Siak Siuk ari mangkat mung cuma rong wulan netok. Bar kue ya wis lubar. Pan melu proyekan ya ari ana tok. Dong langka ya kaya ki ya bingung lah kasih ngejak. Luru gawean saiki susah pol saiki Kang. Iya, saiki jamane susah Kang. Terus terang bae kenyong ki ana duit. Cuman lagi panggung bayar semester kuliah Kang. Tapi kayane sampean luwih membutuhkan. Ki ngono bae wis. Ki gawean dhisik ku sampean kenyong ana sampean tok. Mengko sampean ari mbayar kuliah e kepriben? Wis kalem bae, rejeki tau sana sing ngatur. Jenengan memang panutan ya, Kang. Nyong Daning duwe kanca wis tak anggap sedulur nyong dhewe. Malah den nyeket tok. Munine nyong pan ngemis. Lah, Mas, Kang, ora mungkin lah. Gena iya kok, Kang. Malah aku diusir, didolimi tok. Akhire nyong mikir. Dong nyong lagi susah. Jangankan kanca batir sedulur. Setan bae pura-pura ora kenal, Kang. Ya kowe tarane padha bae makhluk e Gusti Allah. Kudu saling membantu. Dong ana wong susah anger bisa ngrogok kantong nek kena wong, ngrogok kantong nek kena wong. Iya bener sih, Kang. Tapi wong sugi atau wong kowe duwe, nyain maring wong sing ora duwe. Kowe ta wis biasa. Tapi sing arane wong susah, tapi isih bisa bantu wong sing lagi butuhken aku wae. Arane wong sing luar biasa. Ya suwun ya Kang ya. Semoga Gusti Allah balas kebaikane sampean. Ya Kang, pada-pada semoga bisa bermanfaat. Ya wis Kang, aku ya matur nuwun nemen wis ditulungi. Semoga kebaikan sampean dianugerahi Gusti Allah ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Langgeng tanpa susah. Tanpa seneng anteng mandeng sugeng jeneng langgeng tanpa susah tanpa seneng anteng mandeng sugeng jeneng.